Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki kados biasaipun nggih panjenengan kalian zikir kalian sholawat kalian napa mangke panjenengan pirengaken mugi pun jelas ilmu niki hake Allah melalui wahdatul wujud para wali-wali Allah menika ingkang dados panutan ingkang utama nggih. Panjenengan sedanten menika pun nggih pun ngalami ngaos ten pundi-pundi mboten nenten tata cara ingkang sing kados ngeten, termasuk panjenengan nedha-nedha mirengaken kalian nggih niki ceramahipun nggih ake Allah ten lintu-lintune mboten angsal. Nah niku nggih, tapi ten mriki saged krana niki ancene hak ilmune wahdatul wujud para wali-wali Allah pribumi menika. Mugi panjenengan sedanten putra-putri pun panjenengan dados ingkang manfaat ten ajaranipun agama Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi panjenengan sedanten dirubah kehidupane tentang keimanan dhateng Allah melebihi dugi sing kala-kala wingi menika. Mugi mawon sedanten panjenengan diicalaken penyakit-penyakit ingkang fisike panjenengan, terutama penyakit iri dengki hatipun panjenengan. Mugi mawon panjenengan sedanten diparingi barokah tentang ekonomi pun panjenengan. Mugi mawon panjenengan sedanten menika sing gadhahi ahli-ahli kubur di ngapura dateng Allah melalui panjenengan pun berusaha pun berjuang dateng ten mriki, panjenengan pun berkorban sampai saged dugi mriki niki krana panjenengan nggih takdiripun Allah. Kathahipun tiyang sing ten mriki tumut jamaah niku mboten balik malih. Saderengipun kula pun sanjang ten Mas Wahid. Engko lek ana jamaah tolong Mas Wahid sampean rekam. Lah niku nggih. Sampean rekam. Lah sing boten dugi ten mriki malih kenyataan ten mriki ajaranipun hake Allah melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui ilmu wahdatul wujud wali-wali Allah menika. Pun dirasakaken tumut mriki mboten enten sing kula kengken kum-kum ten segara, mboten enten sing kula kengken mlampah-mlampaten dalan, mboten enten sing kula kengken ngembang buang kembang ten perapatan. Nggih. Kenyataane pun tumuten mriki beberapa kali kok mboten dugi. Lah niku krana napa ditingali dugi HP ingkang diputer daten Mas Wahid niki wau. Enten sing nyesat-nyesataken kula, enten sing memfitnah-fitnah kula. Nggih gampang mawon ancene memfitnah kula. Kula niki sanes turunane kiai. Napa malih panjenengan semerap kula sinten nggih. Tapi napa sing kula ucap niki napa tiyang niku saged mboten saged bertahun-tahun ngaos. Mun ngaos tok jamaahe dibudui, dikengken bayar. Sampai-sampai lek duwe putra-putri rabi ten KUA niku nggih. Diakat malih. Mergo diakoni murite, diakoni santrine, kenyataane niku digoroi. Pak Mudin niku ten KUA. Pendidikane pun tinggi, nggadahi titel, turunane nggih ulama. Pun diakaten mriku nggih sah secara hukum negara, secara hukum agama. Tapi diakat malih ten kula. Nah niku dengan alasan kok niku rabi wingi gak tepak waktune, gak tepak dinoe, gak tepak ngadepe, ayo rino tak akad maneh. Otomatis bayarkan kula. Padahal ati kula niki elek penuh kedengkian ngakoni umate
Kanjeng Nabi panjenengan jamaahipun Allah, panjenengan umat Kanjeng Nabi lek ten mriki. Tapi niki sekedar contoh nggih, kula akad ngoten malih kersane napa? Panjenengan lek nggadahi rejeki maringi kula beras. Ngirimi lek asal yatra maringi kula. Nggih terutama nggih ngenak-ngenakaken anak-anak kula niku. Alhamdulillah kula mboten gadah anak, wong mboten gadah bojo nggih. Lah niku atos-atos panjenengan lek enten ngaos tata cara ngene sampeyan tinggal nyengkre. Sampeyan lakon iki mbok ten griyane panjenengan. Lah niku nggih, atos-atos panjenengan. Mongko meniki wau kula sanjangaken sesungguhnya ilmu Allah, ilmu pun yang melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan putra-putriipun panjenengan manfaat enten dalane ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mung selawat mawon mangke panjenengan diparingi semerap piyambak dhateng Allah senajan ten lebete kuburan. Termasuk keluarga-keluargaipun panjenengan kiyambak sampeyan bersolawat ten Kanjeng Nabi mangke panjenengan ditekani dhateng ahli kubur. Nggih, kados-kados panjenengan sakniki-niki sampeyan termiki nggadahi istiqomah niki alhamdulillah. Kula mboten kenal dhateng ahli-ahli kubure panjenengan, tapi kula diparingi semerap krana panjenengan ten mriki. Akhire kula semerap ahli-ahli kubure sampeyan. Secara mboten sanjang mboten ngucap niku carane ngucapaken suwun bahwa sesungguhnya anak cucunya niki wau istiqomah ten mriki. Senajan mboten ten mriki lek ancene ngajine tepak, nggih mangke kados ngoten panjenengan kiyambak nggih diparingi semerap kula sebagai narasumber lek ancene narasumber. Kenyataanipun nggih kula sanes sinten-sinten mboten dados napa-napa tapi kula sampaiaken hake Allah sampai kula diparingi kepanggih ahli-ahli kubure panjenengan. Lah niki kula dikengken dhateng ahli kubur niku wau. Kersane panjenengan istiqomah ten mriki niki wau napa kula diparingi semerap. Enten sing kajenge dugi, mriki niku sikile digandoli. Wis aja budal wis, abot ngoten nggih. Ora usah ngaku, niku sikile disukuh digendeli. Ten setan niku wau. Makane kula sampe diparingi ahli-ahli kubur panjenengan. Nggih kula waktu lek mboten tilem nika kula lek wirita lek bengi niku sampe dugi. Intine ten mriku. Cara kasare Mas Le tolong anakku lek iso sampekno iki kongkon istiqomah sak temenane. Dadi napa nggih tetep ujiane berat panjenengan. Dugi ngriya niku kajenge budal mandar udan ndak teko aku yo. Lah niku nggih, boten usah kondo. Insyaallah Allah maringi niki. Senajan gak udan koyok males temenan, kate budal sikile niku digandoli ten laknatullah panjenengan, cek mboten budal. Nggih kula tegor. Weh, hebat temen iso ngomong-ngomongan mbek setan. Mboten sesungguhnya mboten, tapi kula diparingi semerap mergane kula sampe aken iki. Lah niku laknatullah niku wau. Nyepengi sukune sampean, gudhoi atine panjenengan. Lah niku kula tegor dugi. Kula tegor yo napa nggih lewat mriki mboten nggih. Wis kersanipun babah yo napa mangke sing narani kula sombong, murtad, kafir. Alhamdulillah pokoke kula nyampeaken hake Allah. Lho niku laknatullah niku sanjang. Mboten apa-apa. Laknatullah niku wau sanjang. Mas, aku wis diutus perintah ning Allah. Ancene aku dikongkon nguji wong-wong sing iman katene ning Allah. Lah niku. Lah mongko wingir-winginane iki kok nggih ngoten. Disweceli temenan kula selawat dugi mriki sampai kula ketileman. Akhire nggih mboten dugi. Lah niku digoceli ngoten niku. Melalui nggih pikirane panjenengan, melalui ati sampean, melalui fisike panjenengan kados enten sing ngeceli. Lah niku nggih jelas nggih. Lah napa Mas Irul wirite kok sampai saged ngoten niku?
Boten enten wirid ingkang khusus kecuali bersolawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangke panjenengan piyambak diaraken dugi mriku. Dikepanggihaken ahli kubur nggih, ahli kubur niku nggih wirid solawat. Tapi saat dikepanggihaken ahli kubur wilite niku lintu langsung dididik Allah. Moko sejatine hake Allah niku gurune panjenengan niku datuwa. Sanes kados kula ngeten iki napa malih dibayar. Nggih lho pun sedanten bonus nggih. Lah niku panjenengan solawati, panjenengan ten griya solawat sampeyan Al-Fatihah para wali-wali yuwa niku ingkang sukses ten ngajenge Allah sampai diparingi predikat dhateng Allah. Dados wadatul wujud wali Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Saat panjenengan Allah niki semerap pun iman panjenengan sampai didadosaken saksi teng lebete alam kubur niki wau wirite sampe diganti mangke. Sanes selawat malih. Lah niku nggih. Kok kunci utama ingkang nomor setunggal nggih selawat. Lah napa wirite niku Mas Irul? Ngapunten kula mboten saged nyanjangaken. Lah niku mangke panjenengan mangke piyambak saged piyambak. Sampean pun semerap, tapi mangke lek kula sanjang nggih mangke panjenengan terkonsepsi. Mesisan ngono ta Mas? Mesisan. Nggih pun, suwen pun. Saat panjenengan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad panjenengan diterdiamkan. Diam panjenengan. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boten enten suarane maka panjenengan diketingali perwujudane panjenengan sing gadhahi ahli-ahli kubur. Senajan panjenengan niki wiritan ten omah, boten ten ndukure pesarean mereka, Allah maringi kekuasaane panjenengan di kepanggi ten griyane panjenengan. Niku Mas nggih, dadose gampang. Mboten enten murid khusus, mboten enten sing kados rawang, kados buang kembang, kados mboten. Mangke panjenengan diparingi piyambak, semrap piyambak. Nggih wirite niku wae. Mboten sulit. Moko la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah tambah pendek maka panjenengan mboten bersuara. Niku ibadahipun cara umume ilmune niku basane ilmu ibadah daim tanpa menyebut apapun. Niku nggih. Lek pun tanpa menyebut apapun sifat kemenungsaan niki wau diparingi pejah. Boten fungsi napa-napa sifat menungsa niki wau. Mbur didadosaken saksi bahwa fisik ini dijadikan saksi oleh Allah bertemu ahli kubur. Nah niku nggih. Otomatis kehidupan sehari-hari panjenengan istiqomah sholawat, panjenengan kehidupan sehari-hari niki sampean lakoni kalian jujur. Niku nggih, kula tambahi malih basa Jawa mawon, basa Indonesia mawon. Panjenengan lek ten pundi-pundi ketok pesarean, ketok kuburan cara umum, sampean doaken, ya Allah jenengan ngapunten sedanten para ahli-ahli kubur sing enten mriku. Menawi gadah dosa sing disengaja lan boten jenengan ngapura ya Allah. Mek niku tok dungane. Setiap kepanggih makam-makam niku maka proses panjenengan mangke nggih diparingi semerap lebete ahli-ahli kubur niku senajan boten enten hubungan darah kali panjenengan, boten enten hubungan saudara kali panjenengan. Nggih niku boten enten khususon ahli kubur niki kula terawang ana apa jerone, tambah boten karu-karuan. Sun mata ajiku ahli kubur wujuda metuwa gedruk sikil ping 3. Nggih jin sing dugi sanes keluarga jenengan tipu daya nggih krana panjenengan yakini jin niku wau akhire wujud dadi keluarga kita, akhire sanjang. Oleh aku bapakmu, aku ibumu, aku mbahmu, aku buyutmu. Aku lek dina Rebo Pon
golekno sandingono kembang bundel kali kembang, lha Mbak. Kembang melati kali nggih niku sanes ahli kubur pun mboten diparingi dateng Allah terputuslah setelah meninggal ahli kubur iki kali sing urip terputus soal-soal ngoten niku sing mboten terputus niku wae nggih doaipun panjenengan termasuk ten mriki-mriki niki secara mboten langsung panjenengan niku nggih pun niat dugi griya sampai mriki sampai istiqomah ben minggu niku nggih niku untuk ahli kuburipun panjenengan buktine pun lek kula niki ngucap bohong nggih Goro panjenengan sakniki pun saged ngrasakaken kehidupane panjenengan radi tenang radi mboten bingung punan terutama nggih ngadepi masalah yuga-yuga niki lek sik wingan-winganane ngaos ten mriki panjenengan sik bingung besok anak kuwi ya apa dadi apa lha niku panjenengan bingung nggih lha niku napa malih waktu nika pados ekonomi sampai ketelarak nggih sampai ngoten-ngoten menika mugi-mugi ndang cepet dirubah datang Allah ekonomi panjenengan lancar-lancar mawon nggih mugi-mugi amin ngoten niku Tapi panjenengan sakniki alhamdulillahirabbil alamin ngaos mboten sing nggih kados sing serius kaya napa tapi niki kake Allah pun panjenengan saged ngelampahi ngrasakaken kehidupan. Karena panjenengan nggih niku wau wis berkorban, berjuang dugi mriki. Wong panjenengan lek mboten mriki ten griyane nggih napa dolinan HP ningali TV nika, tapi ten mriki panjenengan ngadep ten Allah. Allah niku sanes kula. Allah nggih tetep lafal menika. Urusanipun zat tuwuh mangke panjenengan ingkang ngrasakaken zat niku napa sing damel lafal Allah. Mongko menika panjenengan sing cak derenge ngaos ten mriki salat ae kepingin kepethuk Allah. Nggih. Salat mawon pengin kepethuk Allah padahal panjenengan pun semerap Allah niku lafal. Tapi ten mriki panjenengan wis boten kepingin kepethuk Allah bahwa sesungguhnya salat niku kebutuhane awak niki, olahragae awak niki, perkara kula ngadep dhateng Allah teng zat tuwa nika nggih urusane zat mangke panjenengan pasti mangke pun ngrasakaken nggih. Mugi ilmu niki manfaat kanggoipun putra-putripun panjenengan niku wau ilmune lek enten kados kula niki enten sing enten jamaah niki sing ngrabekaken sing nikahaken putra-putrine lek enten kados kula celuk malih kula akad malih sampean kengken leren ngaji ndak usah ngaji wangsul mawon nggih niku ilmune nggih pun jelas nggih diakali panjenengan kedua niku wau panjenengan pun berusaha berjuang datang mriki istiqomah mongko barokahe dateng ahli-ahli kuburipun panjenengan nggih. Ha niku nggih. Terus sing terakhir niki mau Mas Wahid. Ahli kubur. Napa? Ahli kubur. Lagi. Sing saged kepanggih ahli kubur nggih mung selawat menika kuncine namung ditambahi kehidupan sehari-hari panjenengan kudu jujur lan panjenengan lek ten pundi-pundi kepanggih pesarean kepanggih kuburan panjenengan doakan secara bahasa Indonesia atau bahasa Jawa nggih sing kados kula ucap niku wau gampang mawon muga-muga ya Allah jenengan ngapura sedanten para ahli kubur sing enten mriki ya Allah menawi gadah dosa ingkang sekraja lan boten sampean Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin le enten makom niku wau enten salah setunggalih ahli kubur waline Allah. Moko panjenengan ditungaaken. Gak usah mondok larang-larang, gak usah napa-napa nggih kados ngeten iki. Mboten usah mondok, mboten usah kados ngeten nggih niku wau akhire. Ya alhamdulillah tiang-tiang sepahe panjenengan mboten sampai ngedalaken dotoro kata-kata lek mondok niku urusanipun tirakat
Dadose panjenengan lek gadah putra-putri lek mondokaken nggih ten pondoke pribumi mawon. Krana mondok niku urusan tirakat. Kepingin mondok sampai ten pondok sing internasional, pondok napa? Sing jangkep niku namine Modern. pondok modern. Akhirnya dadi teroris, daftare 20 juta, daftare 30 juta. Ten pundi enten ajaran pondok ngoten mboten enten. Urusan pondok niku urusan tirakat. Niki elmune hake wali-wali Allah pribumi ingkang disanjangaken kula. Dadose panjenengan binjing-binjing lek gadah putra-putri lek niat mondokaken ten pondok sing tirakat mawon. Nggih, jelas-jelas manfaat niku. Mungkin lek pondok sing modern menika angsale mung ijazah, angsale mung piagam. Iso ceramah buktipun panjenengan kalih kula nggih pun lewat. Mboten enten manfaate napa-napa, mboten mengenal Rasulullah, mboten mengenal hake Allah, mboten mengenal zatullah. Nggih pun jelas nggih. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.